Mas. Yang di kowe. Balik arek-arek iki lho. Kumpul orang wis bengi iki. Oh, iya ya. Iki sing nang dalan iki di lokas paling nyampe iki. Ya, ya tandani. Ya wis 5 menit. Oke. Ana kancaku. Suwe. Ono acara Jeklot Gusto Jember gitu. Tanggal wireng, tanggal 23 sampai 20 Desember. Coba rame-rame ta? Rame. Gula, dinene arek-arek. Oh, ngendi ae? Telat iki. Waya. Kunut kok iki. Iki lho, aku mari mampir ngene kancaku. DKI brosur ono acara Jeklot DJ ne iki kesukaanku iki DJ Yasmin wis iki lho delok iki lho brosure iki ta iki lho duk wayahe awake dhewe iki awake arek nom-noman iki awake dhewe iki wis tuwek ah bae iki salam mbak acara Jeklot iki gawe kalangan tuwek karo kalangan nom. Jadi gak masalah sampai menu. Asik gue. Jalan menu ya. Asik ini. Ayo guys, gas bareng yuk. Yuk.